Terima kasih matur sembah nuwun. Lukario apa kan Isone dadi sonten Mandar iki wis dadi kewajibane Bapak Sumari. Oeba. Kupat lepet Apa takon sing Pratanda. duwe to? Sana apa ya, Mas? Lah iya bener lho. Kowe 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 iki sing lagi tren. sing lagi tren piye? Oktober O-nya apa? Ohnya apa? Oh. Kok iso Oktober ohnya apa? Lah bener ah. Iki kanggo nglibur masyarakat baca. Yuk waragono-waragononya Rindo Budaya yuk Mas Dio. Tung gentak tung. Oh di Balur iki. Oh, artisnya. Ada dirinya Nasa Gemoy. Ada Yusuf Tarse. Ada Putri Herlina. Ada Egar Sylvia. Juga ada Novita. Ah. Mestine
merdeka. Ayo Nyil, metu apa ora kowe iki? Piye. Kok suwe ramleh? Kawan Sri Molo, kawan teratak jare. Penyanyi ku iku katok suwe ini. Lagi gawa Jabang bayi. Wah, apa? Lagi ayo coba gawa. Ya Allah. Ini kok bojo tegel mangan kayanem. Ngomong. Jabang bayi. Iki dadi apa lah Nyil? Lho iki berobat masuk orang mari. Aduh. Mas. Piye? Susun teko apa lah? Delok ya. Oh, alah kalenge sapa mbok colong. Iki mau dasare sapa lah. Cater dong. Ono gulek-gulek apa kabeh iki? Surak. Duh. Kayak kita di apa? Aku kan tukang adang. Tukang adang gue. Dia mau beradang. Saya nyambung aku lali gulek tak gawa. Jabang bayi. Ya wis iki aku apa nyanyi lagu apa nyanyi apa ora? Nyanyi apa? Ayo nyanyi apa? Istri setia iku lho jalukane ibuke. Aku Iku bisu apa piye sing banter kok? Sing banter. Aku lali teke. Suara wedok maksudnya sing banter. aku sudah. Wah iya. Engko tangan aku ning mburi aja mbok anu dhewe. Kok iso mbok uculi dhewe tak benakno kok. Sapa guyu terus guyu. Guyu kok tak bar ngece ya. Aku senengane. Aku wedi nek do ngompol. Ngerti dong apa piye. Wis do gowo pempes dadi aman. Aman. Kowe nyanyi apa ligese? Aku enggak sih. Hah? Enggak. Kakek. Duduk. Oh, alah yo, kene kene. Mbah pangkun nambah. Pangku Mbah, merdeka. Ah, kono lige kono yo. Susune plorot. Wis kene lige sik. Niki aja bomplok. Nguli bomplok. Kudu. Wis lige kene sik ya. Piye neh. Susu angel porok. Iya, jabang bayi. Iso. None iku kok. Wes, ora sido nyanyi. Lah, Kalah. Ah, iki dudang. ayo mangga selawe sak belakang. Lah, wis monggo selawe sak blake lho. Piye? Engko diboke ngipan. Kowe meneng. Wong kok Wali ya, Pan. Tiba sama bocah udah beri mending iki. Salah double. Aku sih aku kena kowe. Gue diboke ngipan les ya. Ah, iki di panggil lagi ya. Jadi karo wendane atensi iki ditawan-tawani be, ditawan-tawani ya. Ibu ini memang minta istri soleh. Istri soleh aku gua abak. Ora usah gua abak. Istri soleh kan bapaknya apa bapak? Ayo, iki iya istri soleh. Itu setia ibu. Iya bapaknya. Iya aja yayaan ah. Wedok yayaan. Cantik kok. Iya cantik, kepam kaya aspal. Guyu terus. Buantre. Bu, bungkus nasi siji. Iya wis dipikir. Wis dipikir. Bapak Sumari ngomong ambi aku. Apa? Iki lho jaman mulai. Mesti seneng ya. Oh, seneng wong ape geseret-seretan anake lho. Oh. Seneng piye? Kok masalahnya ditawan-tawani ya? Pak Sumari budi Pak Sumari. Pak Sumari budi liyange. Alah. Pak Sumani. Parani iki. Aku njaluk duit. Saudara duit.
Terus saweran ngono padha halus. Jenenge menungso urip ngemis. Wong njaluk saweran iku padha ngemis. Ngono. Nek ora dikeki ya kebangetan yo. Iki Pak Sapri. Lagu apa Bapak? Iki mikir gak nyandari. Oh tutuk. Ayo Bapak, ayo menang ini menang. Menang. Ayo Bapak. Pak Sumari. Aku lagi antroi. Aku lagi yuk pirong. Terus bukannya abang kalau loro gak apa-apa. Bu, yang baju ini sama yang kudu merah. Anu ge dompetnya diamano. Copet iki. Aku copet. Lah ketuane bapakmu lho. Lah iya aku ya. Nyuwun lagu apa Bapak? Alah kurang mepet iki lah, kurang mepet lah. Mepet cilik kasar metu. Rambutnya dipilih lah, rambutnya. Video dan ini mau bojone. Aja, susah kena gue bayar PKK kok. Lagu apa Bapak? Lagu saanane. Oh alah, Lagu saanane seperti cair. Lagu apa? Iku masih sego bersaudara kayak to, dawani. Ini masih apa lagu apa Mas? Jangan lagi saya kecewa sak blake. Lagu sembarang. Pokoknya sembarang jalurane. Sembarang. Oh, Lagu saanane. Alhamdulillah. ayo pira Gil? Satu. Lipan ini ki mek 75 ya. Piye pisoi terus. Mas. Aduh iki mbok pisoi ae. 100.000 lagu saanane. Saalane, album langsung Rita Sugiarto. YouTube. Tukono aset. Iki wis kok dipenuhi atensi-atensine iki, lagi dipanggil sik. Ada hadirnya Putri Herlina. Ayo Put. Ning nung tok deng. Tok deng. Tung tung ding tak ding ding. Dung tang tung ding tak ding ding. Iya. Kok iso tak Dudung terus. Spot Mas spot. Spot. medudung piye sepon kok medudung. Bapak ini lagu apa Bapak? Cukup es. Cukup es ora request lagu. Ditunggoni bojone. Tak omongi. Ayo Bu apa Bu? Tak sayang kayak Putri, diberi satu tebang koleksi dulu. Wah, ada satu tebangnya apa Putri? Ya dikasih ayang-ayang ya Mas. Oh, sama Mas Unyil. Sama kamu ayang. Wih, sumpah aku rapal, goro-goro kepot kene apal lagu siji wengi ya. Ngene oge mbok gawe ngene. Saliyane niku sik ngono. Ma, aku pengen iku Pak. Modar kowe aku rapal, goro-goro kepot jadi ngapal ayang-ayang. Syukur modal aku ya. Ayo duit apa? Liane dulu. Go ayang-ayang, go ayang-ayang. Ayang-ayang, Gil, ayo Gil. Ayo. Liane si ayang-ayang keri toh. Iya, wes dikasih bukit berbunga. Bukit berbunga dulu ya. Oh sing kok ayang-ayang kok jam 12-an paling. Kan sebentar. Tadi ra sido. Aslinya Rindo budaya campur sari. Aksi Denis juga terima kasih. Soalnya apa Nyil? Kowe Terima kasih matur subanun. kowe Aku gila, aku dirayu mau. Moga Mas yo. Rido budaya campur tambah sari. yuk. Maris. Sing tak dol iki GM kok penyanyine kok kono kabeh iki. Sing tak dol kowe. Aku tak ngurmo. Alah wis tak wis. Kok tak omongno Ipan, tenang. Pas Moga Mas Dio. Oh Ipan nesu. Apa jenenge gelas plastik dicokoti ya?
Rindo Budaya Campur Sari. Hoi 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 hoi. Bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Rindu budaya Cambarasari. Let's play together. Wayo, oi hoi hoi. Pun turun bersama, Hece. melintasi jalan seberang. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Oke, Wander Sepaduan satu tembang lagu untuk panjenengan semua ada Bukit Berbunga. Kok iso ya, oke kan? Diaturin akeh janji.
Iki request bose nagih janji wis di WA aku. Pokok men iso. Ipan gak request Ipan? Ipan request. Piro? Mau request apa Pan? Sebujur bangke. Sebujur bangke. Engko ya Pan. Iku lagu terakhir. Jam 1 ada di perapatan ya. Katuran nagih janji Rindo Budaya Campur Sari. Juga terima kasih Motor Sebanuan buat aksi Denis. Juga terima kasih. Abis ini apa nyil mau nyil? Kowe Gue bau dia Motor Sebanuan selamat bertugas. Monggo mesti yo ditunyok. Oh loading, iki rada suwi bae loadinge. Ndek ayo Mas Dio. Alah dhuwur ae. Trauma aku. Loh, kok iso trauma? Dhuwur-dhuwur. Oh, ajlok. Dhuwur kok Ipan no. Kaya Ipan, sing cedek-cedek ae Pan. Cendek ae kok selamat. Lu kok selamat. Ipan cedek Pan, gue cedek apa dhuwur Pan? Jujur ya? Cendek deh. Oh, cendek. Oh, Cendek. Ipan. Lu Ipan cendek. Iya. Oh, alah Ipan cendek Pan. Cuma lemu ngono ya toh. Heeh. Sing Rindo Budaya Campur Sari, monggo Mas Dio. Rindu Budaya Campur Sari. Aksi Denis, terima kasih Motor Sebanuan. Egar Sylvia. Satu second kecekel. Wayang. Yo pancen wis suwe anggonku lunga, nggonku urip adu nasib ana kutha. Aku ninggal anak bojo lan wong tuwa, urip ning desa tansah lara-lara. Yen anakku ketakon sapa bapake, kuwi
nyambut gawe engko mulyake anakmu kelawan kowe pancen wis dadi sumpah jroning atiku yen durung bisa keturutan karepmu kekasanmu sing tak jaluk aja ngeteni tekaku aku takon sapa bapake aku ikane wis ana benere kadanono aku isih nyambut gawe anggo mulyane anakmu kelawan kowe anggo mulyane anakmu kelawan kowe Nage Bos. janji sudah. 100.000 kecekel ing Paronan ya? Wis pokoke paronan 50-an. Kok penak Asale kowe. janjine 150. Iki Heeh. aku rapati apa lho 100.000 wae. Iki terus makan gue apa Mas? Gue susu ngene. Kok iso? Iki mau ono request bojo loro. Bojo loro, heeh. Iki langsung dipenuhi. Iki mau sing nom-nom wis. Saiki mbok-mbokane iki ya. Mbok-mbokane. Monggo ada-adanya Bu Darwati. Ning tak Nang tuk tuk tak ning tung nung ning nung ning dung ning nang ning nang ning. Iya iya. Ngene iki kene. Bahas kuning kene. Iku nggih ndek kanca aku kalah ora usah dibahas. Nak rane kene kowe ra wani ya. Ora wani. Ha iya. Aku dihapusi terus ya. Kowe nak dipecat kowe ape melu sapa? Melu kempot, aku wis kesel melu Ipan. Kowe melu kempot ambek Rosita. Mosok dijak, lha ku bolone kok. Mosok. Kowe saiki bolonan nek Bos. Lu kancane kok. Aku ape ngadeg dhewe aku. Iki tak paringi bojo loro ya. Bojo ben loro. lega, nggih. Ah. Merdeka. Pancasila. Prabowo. Oke. Iya. Bojo loro. Moga Mas Dio, tak ada bojo loro, Sinar Rindo, budaya campur sari, aksi. Denis, terima kasih motor sebah nuwun. Kondelan. Penak kondelan. Apa? Ajab kondelan. Kalau kancamu. Penak kondelan. Ajab. Tutu gentak tutu, seng, seng. Joget ta ora kowe? Ayo Bu joget Bu. Nyombang lagu oleh Bu. Mangga. Bojo, ayo joget joget Re. Ayo, Mbak. Pokoknya Sarunge dikencengi nggo nak melorot. Brojo lho. Aku ora tanggung jawab. Hei, hei, hei. Abang biru lambune disco. Awakku lemu mas mikir bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuwa njur wegah ditinggal. Sirah mung terapi saturu. Andam tresno mes uga andam metu. Mikir butuh, Butuhe mikir belanjane. oblajane. Jora saiki bingung atine.
Ayo joget, joget, joget. Goyangane dik. Tek obenan pino ya nek glelengnya. Mau sangu, banyak telon apa ora? Wayo, hei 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 hei. Abang apiro lampune dino. Awakku lemes mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Lah sing tuwa. Sing tuwa njur wagah ditinggal. Sirahmu ora bisa turun. Andom tresno mas uga andom metu. Mikir butuhi, mikir belanjane. Njur saiki bingung atine. Ayo sikat, Mbak. Telon dino mulih rono. Telon dino bali ning kene. Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo wong liya. Sing sedina kanggo mbae ae ya. Wes ya. Merdeka. Yo yo merdeka. Oke. Papat 5 pancer. Indonesia Ben rukun karo kanca. Oh ngono. merdeka. Sarungku benakno sik ah. Oh arot tuh. Sarongnya do merah jambu. Berno witha. Rino budaya. Rindo budaya. Let's play together. Hanya kamu cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangatku. Terlihat tak bisa bila dibuat hanya sekali. Begitulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangatku. Rino budaya campur. Berno witha. Apa elo? Iya Mas Wangi. Yo sikat.
masih bersama Hoiwa Audio Aksi dari Studio Sonet. Selamat bergabung, selamat bertugas. Selamat malam buat bapak-bapak ibu tamu undangan yang terhormat. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Sikapmu semua ini hanyalah milikmu, milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku Oke, Cinta saat merah lagu jambu Merah Jambu sampun, sudah Dimas. diaturake matur sembah nuwun. Bukae. Aca. Oi, oi, he he. Rindo budaya lagi. Oh, enak lo deh. Masih bersama Hoiwa Audio Aksi Dedes. Biyen wis tak tukoke wujud kali sakotange, nanging saiki kok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngadari ning karo aku iki. Tenagan regane memewu wujud katresnanku, dari kowe melu aku lakok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ilang, ning endi aku goleki tali kotak. Rindo budaya campur sari. Rungokno maksudnya. Ayo. Iki mas taline kakunderake, mergo peparang-parangake. Lakine yo Aku dijagake malah karo priya seje, wis cukup mong semene wae. masak ta. Dokang masan dom kasuki, aku ora bakal lali. Yen sing parangake mesti kali. Tali kotak iki tak simpen tekan ning batin. Tenan ora? Tali kotak wujud tresno bukan suci. Rinda budaya campur sari. Sak joselo. Yo, Hoiwa Audio Aksi Dedes Video Select. Selamat bertugas.
wujud tali sakotange saiki ne lako ilang sak sliraane lunga tekan endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki Ora lali dan regane nemewu tuwe wujud katresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi aku goleki tali kota iki mas taline uculi dhewe mergo ukurane kurang gedhe mosok kecilian to watuh aku dijodohke malah karo priya seje wis cukup mong semene wae Dokang pasang pasuki aku ora bakal buka situ jos sing parangake mesti bali tali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang saksi tresno tukang suci tali kotang saksi tresno tukang suci Oke, Matur suwun. satu tebang Matur tali suwun, kotang. Terus Mbah Nuwun. wis to tenang 100 meroy Sopo? Aku diblak-blek cai kok. Mau guyu bariku ngece. sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara Sosok menjara dada pancen marakake ora kepiye maneh aku ngranduwe aja selak batinmu marang kahananku nangis pupus rasa tresnamu Rindo budaya campur sari. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung pake rasaku mas rono tangisku Biji eko rasaku uripku Pari bosan rangge lintange angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis
barokah. Rindo budaya campur sari. Oh enak loh deh. Lah tenan toh. Iya iya. Aksi dari terima kasih matur sembah nuwun. Koneh koneh. Wayo, hei. Sesak ning jero dodo. Wey, wey, hey. So, let's go. Arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo selak batinmu warang kahananku ngeles kukusan rasa tresnamu Sikat lo. Apa iki satenane takdirku sing jawab. Iya. Sirahmu beda ati, beda lambe. wis kadung pati rasaku kemasrungan tangisku wis eko ngesaku uripku Pari apa sangrang lintange antoso kowe teko gawe lara marang tresno. iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu satu teman Pupuse nelongso. Sudah diatur aja. Doyo, ada satu temannya Reok Reok Ponorogo. Ada hadirnya Gar Silviana, Putri Erlina, Nasya Kumau, Nyi Sudarde, Novita. Otak sogro, oi, sogro, sogro aja. Asli dari Ponorogo. Ayo, lo. Embor panci 10.000 obrang yo. Ice. Ayo Pak, joget. Hei, Rindo, budaya campur sari.
oi, merdeka. Ayo bah, bah. Oi. Ayo joget, Ipan bukae wis. Oi. Sarunge dibenakno. Lalalala. Aku sabda. Sakro, oi, sakro, Lari raya asli dari Ponorogo. Lari raya asli dari Ponorogo. Oke, terima kasih matur sembahun dulur-dulurku Desa Bacin. Dan juga terima kasih Bapak tuan rumah, Bapak Sumari dan Ibu Sugiyanti. Mbok bilih wonten klentah klindunge kula sakadang anggone matur, kula sakadang nyuwun agunge samudra pangapunten satutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.